Lah bar ngirim kok mau. Mau bar ngirim, Mas. Nggih bar iki ora cukup barang neh. Makane kene dipasang. Reta. Apa? Apa-apa iki. Nah, kawin. Kawin ati. Iya, Mas. Padha wis kawin nih. Darang untuk iki. Ya teng. Lah, kuwi. Kupiye? Ya. 08 ya, Mas. Yo, i. Ngerti, coba nanti. Kirim mana, Pak?